Inggih, sugeng dalu. Wah, yeah. Pangling to Mbak Tatin karo spote anyar meneh to ra. Nggih, yeah, kok ya iso le gawe lho. Ayo, ya ngene iki mumpung aku nek do ngono pas ana wektu longgar iki tak nggo berkreativitas, tak nggo berkarya ben kanca-kanca warga Laras iki semakin maju tur semakin akeh tanggapane ngono lho. Nggih, amin. Dadi yo migunane kanggo sak kabeh. Nggih, yeah, amin. Dasare yeah. Ya jenengan yo trampil. Trampil piye? Ya iso nggarap angger Mas Geter nyuwun lagu niki langsung digarap ya iso ngono lho. Ya wis anut kabisanku Mbak Tatin. Nggih. Yeah. Niki ngaten Mbak Tatin, yeah. Kados ingkang kula aturaken wau ujugipun menika mangayu bagya hari ulang tahun utawi hari jadi Kelurahan Karangtengah Kapanewon Imogiri. Yeah. Aku mawes ngaturake panjenengan arep ngaturke apa karo Pak Lurah lan sedaya warga ingkang lenggah wonten ing Karangtengah. Oh nggih, yeah. Nderek Mangayu Bagyo kagem Kelurahan Karangtengah ingkang kaping 98 mugi tansah maju tansah ayem tentrem mboten wonten napa jenenge pokoke wargane wonten mriki niku tansah sehat-sehat sedaya mawon. Amin. Nggih dasare nggih niki sedaya sampun dipun vaksinasi wonten ing Graha Gandung Pardiman Center. Nggih menika sampun kalaksanan terus niki wonten bibit. Nggih. Iki mau ya wis dileksanani kuwi mengembalikan kejayaan Karang Tengah ya kuwi penanaman bibit kelapa. Apa jenenge mau? Hybrida apa hibrida? Hybrida. Hybrida. Hybrida masak ditanam. Sing dimaksud ki kelapane ben iso gedhe-gedhe. Dembake upama kambil ya kambile kaya Tatin, kaya Ayu barang kuwi gede-gede ngono lho maksude ngono kuwi. Ya aja, kok nek kaya aku ndak ada diopeki. Heeh. Mbak Tatin, iki manut sing dadi dawuh para pangarsa sing lenggah ning Karang Tengah, perkara Gojek mengko iso dibacutke ning panjenengan supaya diaturi ngaturi panjenengane Pak Lurah utawa panjenengane Pak Penewu syukur bage manut pengendikane Pak Bupati badhe rawuh ning kadose kok dereng wonten informasi menika. Menika dereng. Dereng. Yen dereng panjenengan ngaturi Pak Penewu pinangka dados wakilipun. Bapak sinten? Bapak Slamet Santoso. Oh nggih, katuran majeng. Oh, Bapak L sinten wae nggih. Pak Erwin. Ya. Oh nggih, Pak Erwin Bapak saking Gandung Pardiman Center dipun sepati Mas, monggo Mas. Turung. Iya, Pak Dalang dan semuanya. Ya, ternyata beliaunya Pak Gandung mengikuti secara streaming. Oh, alhamdulillah, matur sembah. Streaming dan ini nanti mohon langgam ali-ali. Oh, langgam ali-ali. Langgam ali-ali. Mbak Tatin, bisa tuh? Iya. Oh, langgam ali-ali. Kemudian berita bagus. Nggih. Napa, Mak? Bulan Februari nanti beliau ulang tahun ke-69. Nggih. Mohon nanti Pak Dalang beserta seluruh kru malam 25 Februari tampil di GPC Imogiri. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Itu berita bagus. Nggih. Sajaipun menika nganu nggih undur-unduran saking 25 Februari. 25 Februari 2022. Nggih, dipun catet rencana-rencana 2 bulan lagi ya. Kemudian untuk Bapak dan Ibu Lurah tadi yang menerima bibit, insya Allah nanti waktu penanaman diatur oleh Pak Penewu akan dikirim rabuk pupuk dari beliau. Oh ya, terima kasih Pak. Ya, kemudian ini berita bagus lagi, pada ulang tahun Karang Tengah yang ke-100, berarti 2 tahun lagi ya tapi ya, bertepatan dengan 70 tahun beliau, Pak Gandung Pardiman, pada tahun itu kegiatan dan bantuan akan lebih banyak lagi dan door prize sapi. Nah, wow, sapi. Ya, door prize-nya ya, sapi. Sapi. Jadi sudah 25 Februari door prize sapi dan apa tadi ali-ali ya? Iya. Langgam ali-ali. Langgam ali-ali. Iya. Eh, Pak, apa itu? 1 juta dari beliau untuk langgam ali-ali. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Gandung. Ya. Ya. Ya, terima kasih. Lanjut. Pun nggih, matur sembah nuwun, Bapak. Ya. Menika. Loh, sampun, Pak. Mboten nembang kalian
Nggih, matur sembahun Bapak Erwin. Mbak Tatin supados dikancani kalian Mas Seono. Iya, niki. Iya, Mas Seono. Ayo nyambut gawe. Nah, arep nang omah dhewe ya kudu sing semanggem, sing mempeng. Iya. Aja semelang. Wingi wis piye? Wingi wis wadul karo aku. Ha iki nang omahe dhewe aku ora oleh apa-apa iki aku. Ya tak wangsuli. Ha aku iki bar duwe gawe ra bar duwe bebatan kok aku. Dalang ki anggere kerep fitnah mah laris. Kerep apa? Mitnah. Kok mitnah? Ha wong ora omong apa-apa kok. Ayo rapopo. Sugeng dalu. Ya sugeng dalu. Lama tak jumpa, tak ingin jumpa lagi. Kok salat kowe saya semono. Saya semono piye? Kaya kambil. Udan-udan ngomongke kambil. Lah ngapa? Heh? Lah ngapa? Ora apa-apa. Hubungane apa? Ora ana hubungan, aku agak ra seneng hubungan kok. Maksudnya udan karo kambil mak lho. Aja menek kambil lunyu. Dan iki hari apa iki? Iki hari apa ta iki? Ya. Dajal apa? Heh? Nek ngerti apa? Iki. Heeh. Hari Kamis. Maksudnya iki dalam rangka apa? Oh, dalam rangka iki ulang tahun. Yang ke-98. Kuwi kelurahan Karang Tengah. Apal aku wong lurah iki sok wedangan ro aku kok. Sok rokoke gentenan kok. Ora nek panjenengan iki padha-padha imogri iki warga Karang Tengah apa kelurane ngendi nek panjenengan? Manut le nanggap. Kok manut sing nanggap piye? Lah saiki ning Karang Tengah. Jenengan kowe iki kelebu warga ngendi kok malah nanggap? Oh, Imogiri. Oh, Imogiri. Saya bingung iki. Piye toh? Imogiri. Imogiri iki ngendi? Imogiri iki awi kelurahan Imogiri. Heeh. Kecamatan ya Imogiri. Berarti Imogiri Bantul. Ya Bantul barang kok ya. Ngopo guyu kowe kes. Payon ora kowe. Wis omongane kaya suwi. Eh. Wis omongane ora krungu. Lah ya ora apa-apa waton seru pokoke. Iki pokoke dagelan brak. Ora apa-apa. Ya muga-muga kanthi umur 98 taun kuwi diparingi kesehatan, kesarasan lahir batin. Lan saya maju warga masyarakat kene apa sing digayuh iso kasembadan. Amin. Urip makmur. Ngono ya. Iya. Ku nek kowe iki udan ya makmur, ketiga ya makmur. Ya ora lah. Nek kawangane iki ya piye ya? Aku iki ya jane pengen cilik lho. Wis cilik kowe iki semono kowe wis cilik. Semene cilik. Heeh, cilik ning gedhe. Cilik ning gedhe. Tegese kowe iki cendhek ngono lho. Ayo. Ono lho Tin. Nggih, ya hooh sak karemu. Tur ki mau wis ulang tahun. Wis mati. Hah? Mikmu mati ra? Ora, kowe brok kok. Ora kok kaya ora krungu aku. Ora krungu. Ha iki menggema isih ditambah udan. Nek ya ora apa-apa, muga-muga udan beji ngene iki rezekine esuk ya ndreji ngene iki. Banyu mili. Amin. Kok mikir suarane serone aku ya? Hah? Mik. Ha mbok kowe kok. Oke lho. Tes lho. Ganti wae apa piye? Ganti. Hah? Ombo kowe maksude. Lho tegese lemu omongan. Lho seru saiki. Mergane iki nggone ayu. Nggone ayu lho hamba berarti. Nggone ayu lancar. Lancar. Apa ta? Lah ya aku romong lancar kok dong apa ta? Menika Pak Lurah aturan mancing mboten. Pak Lurah menika yen upami yen kersa diaturi majeng. Oh, diaturi mawon. Rene saking bombong-bombonge wargane ulang tahun utawi kelurahan Karang Tengah ulang tahun. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak Bagong kalian dipun dampingi kalian panjenenganipun Pak Penaimu supados minggah wonten ing pepanggungan. Ayo. Kanca-kanca tak sepotani sendro apa pelok. Sepoti kok apa? Sendro. Onem cici mbok yo mesem rangut. Monggo Pak Lurah kalian Pak Penaimu. Oh.
Monggo Pak. Pengarep kaya wedi gak leh kula. Mboten sa wedi, niku mboten galak kok. Nek neng wedangan penak le omongan. Jene nek karo jegang lah nek ngene karep ngendikan apa wis jare. Iya wis kula mun riko sak aku kudu basa. Adate kurge. Ha iki dan cak dadi Pak Lurah ya aku kudu sopan. Monggo Pak Lurah. Piye dap Pak? Mriki mriki mriki. Len redheki tekne awur nangka blonyoh lho mriki. Ya ora len redheki ora mergo nangka blonyoh. Mriki to. Ning len redheki mergo nek kon cucul meneh. Ora lho, mosok andang cucul. Mriki lho, mriki to. Siap. Gek ben ke syuting. Mriki lho. Sakun nerimo giri ngerti kabeh. Wong iki panjenengane Pak Lurah iki telepon apa ling kale panjenengane Pak Penewu iki. Yeah. Pokoke sesuk kula nyuwun Mbak Tatin kudu dilaweke mangke sing tombok Pak Lurah ngono. Aku mung jejer, Pak. Nah, sakniki mumpung jejer ajeng napa? Nah, iki kudu ter. Jenengan iki enten penggemare kathah ten kalurahan. Oh, nggih ta? Nggih. Termasuke pendak awan niku mboten nate istilahe kliwatan. Niku mesti kali Mas Solikin. Wah, wae dolane kali Mas Solikin. Mula menika wonten pamundhutan lagon nggih. Oh iya, iya. Kedah kalih Mas Solikin kalih Mbak Tatin menika. Nggih menengke, menika wonten penggemar niku lho, ingkang lemo niku lho. Ah menika. Wah, wah. Ning Solikin kok ya akeh penggemare. Lah kepiye to ya oke. Kula ra, wae wonten sing mendhet gambaripun to Pak Solikin. Lah nggih. Iki mau wis dijaluki foto lho. Kan iki ya panjenengane saking Pak Lurah lho Mbak Tatin. Oh nggih. Dari Lurah Ki Bagong Haryanto lelagon Gembira Loka Mbak Tatin kalian Mas Solikin dikandani saweran 150.000 lho. Dicari Mas Solikin. Pokoknya Mas Solikin ini soalnya sumeh ya dini udah disenengi. Sumeh ya? Oh itu yang sumeh banget kok. Wah turunnya guyu kok. Eh, turun guyu ini kok. Wah jelokan toh, pelengah-pelengah jangan denak keke. Gih mungkin jak gedangon, kula tak derek matur kemawon ki geter. Gih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng ngarsanipun Bapak Haji Gandung Pardiman MM atau yang mewakili wonten menika wonten Pak Erwin, wonten Pak Paidi, wonten Pak Suryono lan dumateng panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewan Imogiri, Bapak Slamet Santosa SIP lan sedaya Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing Gedung Olahraga Satria Bangsa Kalurahan Karang Tengah. Mbok bilih kula mewakili sedaya pemerintah kalurahan estu nyuwun donga pangestunipun wonten ing dinten menika. Dinten adeging Kalurahan Karang Tengah, mugi-mugi sedaya pemerintah kalurahan lan warga sedaya Kalurahan Karang Tengah sageta tansaya gemah ripah loh jinawi. Amin. Baldatun thayyibatun wa rohur hufur. Menika kemawon tak nestu kula mewakili sedaya pemerintah Kalurahan Karang Tengah lan ugi sedaya warga Kalurahan Karang Tengah ngaturaken estu sewu-sewu agunging panuwun dumateng panjenipun Bapak Haji Muhammad Gandung Pardiman MM ingkang sampun nyenggoto nyengkuyung support kagem kegiatan hari jadi utawi ulang tahun Kalurahan Karang Tengah ingkang angka 98. Bebilih mekaten kemawon ingkang saged kita aturaken saestu kathah kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Pun monggo pun terasakan nggih. Matur nuwun di dalan. Matur sembahun, Pak. Lha jeng ten pundi? Sampun ta, Pak? Oh, nggih. Oh, tata basane ya halus. Ya Pak Lurah ya. Ha iya. Lek tindak ya halus ya ta. Kok diparabi Bagong apa ten jenenge Bagong apa piye? Aku dhewe ngerti aku asmane sing sak tenane ngerti ya agek iki kok. Biasane Gong ngono. BG. Mulane jane wingi iki panjenengane Pak Lurah arjeng ngersake lakon Bagong dadi ratu. Oh. Ning kalenggal menika ingkang ngersakaken sumantri ngenger panjenengane Bapak Gandung Pardiman. Oh, ngeten. Minangka perlambang panjenengane pinangka dadi abdi negara kudu tansah setya bekti. Nggih. Pokoke wis manut anane manut nggih. Manut. Ora manut repot. Kula niki sing masih ana kali Mbak Tatin sing diutamake niki pamundutan saking panjenengane Pak Gandung Pardiman. Oh, sak njopo mau ali-ali. Ali-ali. Dibawani ya. Nggih. Iki Mas Solikin dugake ora Solikin. Mengke bar niki. Oh iya.
Engko yakin ya? Wis wing guyu sik wae dhewe ngono. Ya. Yo karo sinambi gegujekan ben dibawani. Ki sing apik lho Tin, penggemarmu kae saka mboko ya ora wu. Oh, kae nang dinding goleki kowe Tin. Heeh. Biasane sok nyawer ku nyawer ya. Nyawer Tin, tenang wae. Heeh. Monggo iki jane upama ora Jawa ngono, jaba ya wis diparingi layar lebar wis. Kebak Mas. Nggih. Upama ora Jawa ngoten ya kebak tenan, heeh. Nggih menika menangkani? Nggih, dibawani sikno. Sadirene. Aku nang omah Tin. Lah ngopo to? Ora terlalu greng. Jok ngopo? Ha bojoku streaming iki. Pas-pasah mikir senang omah. Ha repot aku. Oh nyambut gawe kok mikir senang omah. Mula jaga jarak to Tin. Kene isih remaja ya. Remaja iki. Remaja ngontu nentek. Ayo mergo entek kuwi remaja. Lah nek komplit. Nek komplit wis tuwa wong tukul kok. Tak mulai ya. Mulai Tin. Jenang kula kelali ajalali. Iki ngublek utek aksara L Barli terus apa? Sing bedheke ben masih ana kae. Iki mau Barli terus apa? Jenang kula. Wong wedok ki nek ayu nyuwara nyumlik wae ya apik ya. Suarane ya iso ngentir. Jenengan iso ora? Ya anggo entek eta denge. Ya ora apa-apa watan metu. Hah? Sing penting kan ana suarane. Ha iya wis terus ketin ora usah. Piye ta? Udan-udan kok malah ngomong karo ngono. Aja dianggep ora diboli ya. Piye aku ora krungu omonganmu. Ha iya ya kudu dimaklumi karang ning jero gedhuk dasare udan ya gembrung. Ha iya aku ya kur ngarang pokoke. Ora diboli ya piye. Ya muga-muga 2 tahun ke depan ulang tahun wis oleh dikeparangake ning jaba sing ning jaban gedung. Tur ngebyar. Iya sewengi. Sewengi. Niki mengke tekan jam pinten ta? Niki wau dawuh saking Pak Lurah, rene acarane mundur mangke setengah kali. Ning janjine Pak Lurah nek nganti tekan setengah loro kanca-kanca arep dibakmeke godhok. Heeh. Bakmi godhok. Ha iya. Nek jam 3 bubur. Kok malah. Ya kudune nek jam 3 ya luwih enak ngono. Lho bubur seger wae. Mau gering kuwi bubur e. Kimplah-kimplah kaya kowe kuwi Din. Masa aku bubur. Nek jenengan apa nek aku bubur? Heh? Nek aku bubur jenengan apa? Aku krecek. Dadi kur klumbrak klumbruk. Berkir-kir. Taet. Yo ken. Bar tiba lu terus tiba ni meneh. Among ati tancah gun deli. Cek cek ati foto Tin, di foto Tin. Wo tatek. Ini masa aku yo action jelek. Oh, lama kelap. Tatet tok Din. Tatet, tatet po ditrat. Ditrat. Tatet ditrat. Ketok ketokan kewalon. Ngati hati. Besok kapan bakal bali yen bali bejo
matur sembah nuwun. Dilajengake langgam ali-ali lelagon menika diaturake kagem panjenengane Bapak Gandum Pardima. Nano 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 ngagem ali nyono Mbak Tatin Masyono ya iso nembang ali-ali. Bisa lho, Mbak diteruske ya. Ngagongke. Ya. Ya. Pilihanku mripat biru pamriye. Mreselestyo engkang warna. Thank you.
minangkani pamundutan saking Pak Gandung. Lah saiki Mas Yono tiba wancine minangkani saking panjenengane Pak Lurah Pak Haryanto utawi Ki Bagong. Mas Solikin mau, ayo Mas Solikin diaturi supaya jumeneng aja semlang Mas Solikin. Gandeng ana sawerane 150, aku 50, kono 100. Ayo. Wis 100. Ayo ngadeg Mas Solikin, ayo. Disepati Mas. Tak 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 dang dang Mas, yuk. Yo Mas Solikin tampil. Ayo Solikin. Kaya wong. Sik dilaras. Kaya wong semono. Kaya wong bingung. Ya, yo. Bingung tenan iki. Urung-urung wis limbir sisan. Bingung tenan soalé. Ya. Dilekan. Hah? Dilekan. Ampek kin. Kene lho, mbok tengah kene. Aku tengah. Tengah wae cacile iki tengah. Ya. Iki kaya nek pit gandeng iki ora ana petruke kaya almarhum Pak Sino kan sing ngabani nganggo petruk Mas Yono. Dadi pomane Mas Yono petruk. Ha iya. Kula napa kula? Aku iki sing nembang Wiraloka duet karo Mbak Tatin iki. Sawetara ben dikurke dhisik kanca-kanca mengko lagi duete Mbak Tatin karo Mas Solike. Mas Yono dadi petruke. Heeh, dadi ngabani tangan peken karo tangan kiwa. Aku nek saling ngaceng piye? Apa? Kan nek petruk iki kudu ngacung. Iki wayahe kene dhuwur iki lanang, ngisor wedok. Ono lho ngisor dhuwur. Wis. Piye toh? Ket mau ya, Lek. Hah? Ket mau ya? Ya ora kene. Nah, ya. Bayang apa? Dijajal dikurke sik, Mas. Dibukani saka saron ben tamani dikurke sik. Yo, Mas yo. Yo. Buka bunang kena, buka saron ya kena. No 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 ning ngono ya kena. Waton 35 Mas. Ya. Ning ning nong. Wes muni ya. Ora ono kok mie iki lho ditemplekke kono. Templekke ngendi? Mikmu iki templekno mulutmu iki lho. Tak kira nek mikmu. Yo dikurke sik, Mas. Piye? Dina Minggu tur neng gajahe. Gajahe ono. Untane ono. Ono. Unyuk-unyuk ono. Saiki Mas Sehono ngabani dadi Petro. Oh, nek iya. Tangane ngene iki berarti Solikin. Nek ngene berarti Mbak Tati. Oh nek Tati ngono. Mbak Tati sing medun. Medun. Solikin sing munggah. Oh, medun ya, Din. Eh? Kok nek lanang munggah, Din? Iya. Yo. Aku delok anu apa? Delok ndekku. Delok ndekmu. Tanganku iki lho. Iya, heeh. Pokoke diwiwiti saka Mbak Tati. Ngene. Mbak Tati otomatis lho kuwi waton apa wae kowe. Yo. Wingi dolan nang ndi, Mas? Aku ora dolan. Bocah iki nek kelugunen. Nang kembira loka. Yo. Kowe. Iya, aku ndelok iki. Ayo dingetke. Dina Minggu torne. Gajahe ono gajahe ontane
Oh, untane apa? Kok kok seneng celalene opo ya? Gajah. Untane. Munyok munyok ana sasat kemahan apa apa ana iya aku mau ngono balene aku opo mah cangkem wis jan njaluk didedhek wis pancen semono kuwi nggon ngendi sik didedhek lek nggon kuwi sing ora enak cacilik 6G6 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 wis sakar mungkin wis cacilik ayo tin gak aku nek bener gak dibenerke kok cilik kok gedhe kok kur di 6G6 wae bener ge sih bener ge cacilik cacilik yo cacilik bener ta bener urung alah omong ae 6G6 cacilik 6G6 cacilik Citek meneh 6G6 cacilik gegeden 6G6 cacilik meh 6G6 6G6 ah cacilik yo wis bener iki wis wis ayo ge obo kae petruke moda modi lan sing tilas bocah pisan di ming go ayo ning gembira kok waton kaku-kaku angel angel ya sura ayo oh ya sura ya wis ora apa-apa diangetane Mbak Tatin diparingke dicaoske Mas Solikin kae ya ya angel 150 ya kon gampang wis Mas Solikin ku goro-goro meneh Mas Solikin saiki lenggah oh siap matur matur nuwun karo sapa mengko ra ngangkat Pak sinten iki Pak Lurah e heeh matur nuwun Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah 6G6 6G6 ming sak 6G6 heeh ya wis bejan awong rejeki iki liwat ngendi ndi ana kok ya 6 ya ngono Mbak Tatin Mas Yono diselingi dhisik ibu-ibu arang kono oh nggih iki aku mau nganggit apa kuwi maca pat Tangkur okay. Sing surasane nuwun sewu Bapak Gandung Gandung kira ana aksarane ana pira G A N D U N G 7 7 dadi tembang Pangkur ben ditembangke Mbak Ayu okay. Terus entek padha di aja nganti lali slogane Kabupaten Bantul Praja Taman Sari. Yo dipeloke Mas. Ya. Yo Mbak Ayu. Yo lenggan Mbak Tatin lenggan sik Mas Yono ora apa-apa. Aku yo engko. Ben diwiwiti Pak Gandung Pardiman saka huruf G kaya ngapa Mbak Ayu Purwolestari. Nano neno Pangkur ngrenas wae Mbak. Eh jumeneng ora Mbak Ayu kuwi. Ora sah rasa jumeneng kok iki mung tibane neng Kur. Mungkin sampean sing ngerteke. Aku ndak kelemon kabeh. Gumregah manunggal karya tegese piye Pak Disana? Pokoke do semangat. Jumbuh karo sing dadi slogane ulang tahun sing kaping 98. Jokowi slogane gumregah manunggal ing karya. Apa-apa ki nek manunggal ing karya bakal kasembadan apa wae sing dituju. Leres. Wis oleh huruf G gandung terus huruf A. Apan iku ingkang dadi sesanti ya kuwi sing dadi slogane. Ngono ta Pak Dik? Iya. Ya. Terus bar A terus N M M N tegese piye Pak Dik? Guyub rukun nyawiji. Nah, bener. Bar N terus guyub rukun. Iki mau oleh N, bar N terus Pak Gandung. N bar N. D. D apa? D.
Piye artine apa? Membangun desa, dadi bangun desa. Bener, kelurahan? Kelurahan Karang Tengah. Bardi terus? U. Oh ya. U apa, Mbak? Uki kator Bapak Haji Gandung. Iki mau ugi katur Bapak Haji Gandung. Bar U terus L. N. Lah yo N. N kok L. N. Karang jakuntune kelong kok rame banget to. Nuwun sampun nanggap wayang. Wah. Nuwun sampun nanggap wayang. Nggih, matur nuwun, rencang-rencang pun entuk rezeki. Monggo iki sesuk awak dhewe wis ditimbali meneh, wis dipesen tanggal 20 Februari. Februari. Komplit sak keluarga laras meneh ning jaglane sesuk ganti ora. Ganti mawon nggih. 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 Masalah kula ya ten nitas tanggane ten Taman Mini. Ngopo nang Taman Mini? Ya piye? Nun? Ya piye nang kono? Mboten. Ngopo? Rika ra wonten pembangunan. Lah kula melu laden tukang ten mriku. Laden tukang keri dhewe no sing huruf G. Ngopo iki berarti ini? Bung danane miku nani. Gandung ya, wis oleh huruf pitu wis kecakan kabeh. Gung danane migunani apa ingkang dadi paring dedanane panjenengane ingkang winantung pakurmatan Pak Gandung bisa migunani lan murakapi. Aja nganti kalat kata lompen diaturake lelagon Praja Taman Sari. Ya yo dibukani buka bonang wiramane kurmas yuk. Tareroret tetepang bangsa raja kahanane sehati raga nasingung ande yen sinawang katanan asli yang sepake tareroret etos kerja wangkel raja Taman Sari. Matur sembah nuwun lagun Praja Taman Sari iki wis sawetara suwe ora muni ning gandeng saiki sing ngasta bupati panjenengane Bapak
Halim Muslih saiki kepareng dilagonke meneh. Wah, jan ya sinambi macake ingkang padha request lumantar WA apa neng poster disertai nganggo nomor rekening. Ya iki wayangan bengi iki jane ora wayangan Climen. Ning iki mergo iki pancen yo awak dhewe ditimbali sak kanca ana ing Karang Tengah kene. Ning ngono yo tetep ana ingkang request lumantar WA neng WA aku nek ora diwacake mengko ndak gelo ingkang ngersake ya diwacake saka-sapa saking Putra Dikari Gina Baladewa Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek mangayu bagyo anggenipun tasyakuran hari jadi Kelurahan Karang Tengah Imogiri Kaping 98 mugi wargane gemah ripah loh jinawi toto tentrem raharjo amin. Saweran sampun mlebet 1 juta wonten rekeningipun Ki Geter PW ya. Request gending setunggal ladrang gliyongan kadawaken palaran laras slendro menyura swantenipun Mbak Ayu Purwolestari kaping kalih langgam remu dipun bawani nyuwun swantenipun Mbak Agnesia. Salam tetap semangat nguri-uri budaya lestari budayaku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya matur sembah nuwun diaturake ana ngersane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa Jakarta Utara. Ya sing dipinangkani dhisik aku kok kepengin sing dipinangkani dhisik sing langgam rengu larase slendro songo ben diaturake panjenengane Mbak Agnes. Mengko sak bisa-bisa ya kabeh kanca-kanca warga laras utawa waranggono ben iso rata ya sindene saka warga laras sapa wae ingkang tak suwanake sing mepet debok iki anak wedok mijil saka Pleret. Nak biyen Pleret ning saiki wis diboyong ning Pajangan Sleman iki anak wedok Agnesia Nandasari. Terus jejere Mbak Agnesia anak wedok mijil saka Piyungan panjenengane Mbak Oriza Widyasari. Ya Oriza. Nah, terus jejere anak wedok mijil saka Ngambah Mulya Dadi jane kuwi Kulon Progo ning wis diboyong karo Raden Sukrasana ning Ngambah ya mergo bengi iki lakone ya kuwi Haryo Sumantri karo Raden Sukasrana. Tabiate piye loro ki piye ngono. Ya jejere Mbak Ayu kuwi anak wedok mijil adik wedok mijil saka Brebah Sleman Mbak Wahyu Krisnawati SSN. Ya terus sing pinggir dhewe Mbak Ayu ku mijil saka Noto Yudan panjenengane Mbak Yu Prastiwi. Ya kok ora kabeh diboyong rene ayo manut danane to kaya nek wayang Climen kae sindiane ya ming 5-6 iki wis tambah Mbak Tatin. Ya matur sembah nuwun diaturake lelagon langgam rengu ben diaturake Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes Nandasari supaya jumeneng disepoti kanca-kanca monggo Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Ya, nyuwun dikancani Mbak Seono apa nyuwun dikancani Mbak Tatin apa dhewe? Manut kula. Ya, dikancani Mas Seono kae. Mbak Tatin ben istirahat dhisik. Nggih, karo Pak Seono. Ya, mbok menawa ana pamundutan meneh Mbak Tatin diwacake. Nggih, menawa ana pamundutan. Apa? Padalang niku nyuwun lelagon Gugur Gunung menika saking Bapak Kami Tua. Kami Tua? Nggih. Oh saking piyai mriki. Nggih, Kami Tua iki nek cara biyen ki apa ya? Sesepuh, sesepuh desa.
kaum. Utawa kaum. Kesra. Oh, nggih nggih, Pak Kesra. Nek biyen kan kecamatan saiki Kapanewon. Lah kami tua itu nama lainnya dari Kesra. Oh, nggih nggih, leres nggih. Kersake Gugur Gunung. Gugur Gunung menika sampun nyawer setunggal atus. Oh, nggih, matur sembahun. Dipinangkani. Iki ngene Mbak Agnes. Nggih. Iki saking panjenengane Pak Putra Dikari Baladewa kepareng nyawer 1 juta wonten rekening kula. Ning gandeng aku ki pokoke ya ming amanat ora wani ngilongi, ora wani korupsi ya ta. Iki ya ben adil dienggo kanca pengrawit gandeng 1 juta, dienggo kanca pengrawit 500 ben do dienggo tuku rokok kanca-kanca. Terus dienggo sinden 500. Mbak Tati rasa mergo Mbak Tati wis akeh dhewe wong. Wis entuk akeh dhewe. Ayo ayo. Wis rasah di lolu patmonya Mbak Agnes di di caoske rencang-rencang. Diku tambah-tambah kuku uyah. Oleh akeh banget nak uyah. Nya iki Mas Janu diaturke kanca-kanca warga laras ben ditumbaske rokok ning jaba. Nek rapik gandeng 500 iki nek upama ana LA, ana jarum ora cukup, tukoke 76 kabeh wae. Asing doyan ming wanda. Ayo nehke wanda kabeh. Ah wanda iki Bengawan Solo wae arep. Eh niki mengke nak ketambahan gen kula wau sing tunggal juta kak saking Pak Gandeng wae. Oh iya nek upama kanca-kanca kan pengrawit 23 iso tak tambahke ben iso rata rokoke. Mengke kanca-kanca iki selawe wae. Ya wis letung-letung nang omah. Selawe iki wis akeh saiki. Wis letung-letung nang omah. Ya ora etung-etung iki beming ben adil ngono. Heh. Dene meri. Ora. Rezeki iki jenenge. Disyukuri. Alhamdulillah. Ya, ngersake langgam remu Mbak Nek apa-apa. Dibawani ya. Bawani arep gawani ya ora apa-apa. Memanise berati ya wah dasare yo piye cilik kaya ngono nek nyuwara jan wae yo powere pancen elok nek Mbak Agnes. Sinambi macake request meneh ya. Gih, ya sapa-sapa. Saking panjenengane Bapak Amrih Basuki Purnomo kepareng ngersake lelagon Podang Kuning nggih, Pak. Saweran enggak usah disebutke mligi di nggih Pak Dalang ngono. Iki ngene iki tenan. Oh, mboten ditumle. Ya aku ya ora ketan sithik ya ben oleh. Ya aku ya tak matur karo panjenengane Pak Amrih Basuki rehnin sesuk tanggal 20 Desember aku ki pas ulang tahun panjenengane wis kepareng paring hadiah karo aku ujube ya kuwi rongko keris pendok karo rongkone malah rong apa ne pendoke malah ditretes emas matur sembah nuwun Pak mugi-mugi berkah rongko saking panjenenganipun Bapak Amrih Basuki. Yuk gandes luwe swira gane neno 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 montang manteng tanjena iki tanggal selawe tok catet sisan nok nek urung tampa gawean tok centang sisan nggih tasih selu. Pripun? Tasih selu. Oh iya, disintang ya nak ya. Iya. Kang masih rada wae bagus.
dasarnya tanggal 2 Februari ini hari ulang tahun pernikahanku karo ibune Damar. Muga-muga samawa ora kena godho rencana meneh. Pun ampun nakal. Ora aku saiki wong nyatane saiki ibumu saiki nek aku nyangik ya tak jak terus. Mergane kuwatir wong kowe iki nek nyangik senengane ngejak sinden sing nom-nom kaya ngono. Yuk. Gampang temen hamba beto ya, dilanggangke sik nangku terus sing kepindu dindangduke ben rada sigra. Gondang dute Mbak Agnes lan joget ben dikancane Mas Yono. Nggih niki panonten pamundutan iki. Apa, Dik? Nggih saking Ude Cahya Jati. Heeh. Nggih, Bapak panggil alamat wonten ing Breksi kilometer 1, Jalan Prambanan Piyungan. Mas Yono kulaturi jumeneng gek joget kaya adate onji. Kandhani kok. Apa dupeh nang omahe dhewe terus? Kok joget? Ayo joget wong nang omahe dhewe kok ya. Wonten harta sak yuta. Nggih. Napa? Kok tipis? Anule glundrung. Ora apa-apa, rejeki iki akeh sithik disyukuri. Nggih. Kok nyelot cilik to kowe? Mengkeret, Pak. Aku kok ya aku ki kesusu ndi bojo ta ya. Lah ngopo? Upama kecak iki rum di bojo ya Joko tuwa kok. Ya nak. Mbah. Kene ra ndek untu kene ndek untuke dibetheki. Celirit. Ade aseme. Dekek kok nggon bathuk. Ya ben. Ndi ora ana bathuk ora dekek kok. Oh ayang-ayangen. Karang jak nek bengi ngene iki aku kisruh. Wis bupaten ana sik rasane melu nyetremen. Ya adela wae. Iki kan aku gawe mah, mah nesu. Bojoku, ibumu.
Diseneni Mbak Biye. Ora aku kok disau dibebaske wong wis ra tresno ora aku. Teruske nggih Mas. Teruske, Nduk. Bocah ayu, Nduk. Kena kang masih ono. Nggih, ning goceki sapa? Ya, matur nuwun. Isih ono apa meneh? Isih ono iki minangkani meneh saka panjenengane Pak Amrih Basuki mau ngersake podhang kune. Oh, podhang kune. Ben rata sing tak tunjuk sapa? Sinten? Wah, kabeh Repras TV ya kabeh. Ayo manut karo suara pendengar. Coba yang dikersakin coba sinten Pras ini? Wah kok banget? Ah, mengkul ini ya di sausi mengkul iya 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 ini podang kuning disik minangkani Pak Mundutan tak pilih ya iya Piai Loro, Mbak Orisa, karo Mbak Ayu ayo Mbak Ayu, karo Mbak Orisa jumeneng ya ayo konco-konco nyuwun di supporti selain dulu apa ya anu mana ya mas? Dini rore terere rore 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 yo mas yo yuk. Hey, ah, hey.
Yes, piyai loro bang rubut masih ono. Oke. Gede-gede lho mbah. Hah? Gede-gede lah kelapa hibrida ora gede. Ah gede kok ya. Piye? Udan-udan ya. Ya apa? Cocok. Empuk. Oh, empuk. Apa to? Ning kene, ning tengah ya, ya mbah. Nah, oke. Nah, paten ono sik ya Bu, streaming iki. Oh, wis ra apa-apa aman. Aman. Aman Bu niki. Aman. Iki anak-anake dhewe kok ora apa. Anak-anak tenan. Tenan. Wah, ya uru iki wah nyemelangi cilik kok. Nyemelangi piye? Eh? Nyemelangi piye? Piye? Rasane piye? Agresif banget ya malah. Seneng sing kalem apa sing agresif? Piye, ora? Piye, kalem apa agresif? Seneng sing endi? Selerane ngendi? Iki agresif kabeh, Gean. Iya, iya. Piye? Apa wis ra selera? Heh? Yo yo selera. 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 Nek ra iso. Heh? Iso Tin. Kok Tin ta? Eh walah kulino tatin aku. Wis gedene padha. Lah. Ora. Lengene padha. Nek mbok matke lengene. Ha iya kabeh gajih. Rapopo Tin. Rapopo. Oh iya, sate kere. Heeh, sate kere ra ngertak ta? Doyan ora, Mbah? Piye? Doyan ora sate koyor? Doyan. Lah untune wis ra wutuh ngono kok. Nek koyor rak ya rasa di mama. Langko kloloden. Ra. Wis to gak to karo. Ya, ya dibawani nok, dibagi rata loro. Ya. Dibagi telu. Oh ya, manut. Yeah. Manut kok mandune masih ono. Yo. Sumpek. Najan wujud temong peksi. Waduh, suarane jian. Peksi ki apa to, Pak De? Manuk. Oh, manuk. Manuk. Agawe taline prantan. Meng sak manuk ya. Oh ya, kok iso ya? Oh, ya. Meng sak manuk ya. Terus ke? Apa ya? Ya, berat. Alus. Manis. Manis. Mengsem. Seneng bangke kene waktu dimatke kono. Eh? Seneng bangke kene waktu diungkur ke ini piye. Neng aku ki tetep nganu kowe. Nek wayahe kono ki kono, wayahe kene kene. Mbok bareng-bareng yuk. Hah? Lah ngopo? Le nembang. Ya ora iso nek bawa ya dhewe-dhewe kok. Oh ya, geet. Alus manis seneng sem. Make. Kok gulakne to, Dek? Jare nek kowe kon nganu kowe. Nganu apa? Ampun. Neng sem. Make aku didudukke keris karo bojomu. Ora usah cemburu iki kur pentas. Hooh. Ora usah ngono kuwi. Ki luweh tuwa. Luweh tuwa. Luweh tuwa. Aja kok kanesu, setruk omah kapok. Tuwa gampang diapusi. Sing ikhlas nek bojone nyambut gawe ngene iki. Ah, wis udut wis tentrem kok bojone. Ah iya, mending ra udute ta. Monggo Mbak Orisa. Monggo. Enak, enak. Wasa minggun kula. Podang jenar. Podang jenar kaya ngene iki. Eh? Jenar. Eh jenar Cilacap kono. Neno neno iba bunga ing ati. Kleru. Kleru lene mulembang kepiye?
Lah yo atiku. Ngayel. Kula ora ngrebuti jatahe wong. Mbok kuwi jatahmu ya. Lah iya. Iya. Ku. Aja nesu wae kok lah. Ah, tunggoni bojone ini kok mbok kowe kono wae kono. Walah. Kok aku kurang bebas e. Ya engko golek nggon dhewe ya. Nek tenane. Lah iya sapa sing nanggap? Lho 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 nyekel meh. Heh? Nyekel meh lho. Nyekel aku keris dagangan kok. Oh ngono. Lho. Kamar dikan to, Bro. Ibu bunga ingat tiku nyanding bisa dati ayo jogetane manut karo sing ngendang Mas Yono. Pokoke sing total. Besok awan neng omah wis ora krasa. Halo yuran aku lek isih tak sayang. Mubeng-mubeng miterangan. Ora krasa besok awan tiba. Neman-neman yen ngan iya kang nyawa. Kleyang-kleyang tak rindek men sok neng kembang. Ya tertahan tak rindek ngoko. Oh, God.